Terus niki kitab napa, Khilyatil Auliya. Khilyatil Auliya niku kapundhute niku sing aran Abu Nu'aim Al-Asfihani niku 430. Imam Ghazali sing terkenal niku kapundhute 4, lahirnya 450, kapundhute 504. Terus gampangane Imam Ghazali niku lahir 20 tahun setelah kematiannya Abu Nu'aim sinten? Al-Asfihani. Abu Nu'aim niku gadah kitab namine Tabaqatul Auliya. Terus Tabaqat itu maknanya klasemen, tingkatan, al-auliya pira-pira wali. Jadi gadah kitab namanya Tabaqatul Asfiya, Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Nama Khilyatul Auliya wa Tabaqatul Asfiya. Beliau di juz 1 mengurutkan mulai Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, terus hampir semua sahabatnya Nabi. Kemudian di juz 2 niku para tabiin. Nah, termasuk tabiin yang dikutip itu Ka'bul Ahbar dan Wahab bin Munabbih. Ini rungokno tenan nggih, nek agama niku kaitane mbek sanad. Mboten akal saja maksudnya. Wahab bin Munabbih ini seorang tabi'un jalilun, seorang tabi'i sing paling banyak lama sekali jadi orang Yahudi. Ya lama sekali jadi orang Nasrani karena beliau itu peneliti. Beliau nyeritakno, saya itu baca hampir 700 judul kitab suci. Terus kitab suci ini macam-macam gitu, nopo niku maksudnya babe nopo macam-macam. Dan dia Islam menangi sahabat termasuk Jabir bin Abdullah, Abdullah bin Mas'ud. Jadi intinya ini meyakinkan karena semua sanad beliau itu menangi dikonfirmasi, disetujui oleh para sahabat. Terus piyambake gak menangi Nabi, tapi menangi para nopo? Sahabat. Ini penting kula aturaken ben nanti ini jadi asasul Islam, jadi pondasi Islam. Nah, di antara yang beliau ceritakan adalah di Bani Israel era Nabi Musa itu ada orang 200 tahun pegawai maksiat. Saking mangkelnone itu sampai orang-orang itu pas mati diseret. فأخذوه برجله, mati diseret, dibuat ning tong sampah. Tapi Allah niku malah ngutus Nabi Musa ken nyolati. Nabi Musa nggih cara sakniki mensomasi Gusti, tapi semua orang Bani Israel menyaksikan piyambake berdua. Jare Pangeran, dewe Pangeran, selah sah ngono lah. Pokoke dekne iku nak maca Taurat ana jenenge kekasihku Muhammad tuh nama itu diambungi. Dihormati, yes, gara-gara iku aku matur nuwun. Sing nyolati, ora usah takok, pokoke salati. Nah, ini menunjukkan betapa tinggi, ya, betapa tinggi lan betapa harus kita menghormati Nabi itu, mulai namanya harus kita hormati. Meskipun cara menghormati nama itu tidak harus seperti itu. Ini penting kula aturaken karena sekarang itu orang mulai meragukan cara pandang Qissatul Anbiya. Di tiang-tiang saat ini nak muji Nabi Muhammad itu ya apik sundul langit, tapi hanya memuji dari sisi yang bisa dirasionalkan. Ya itu baik, memang semua perilaku Nabi itu rasional. Tapi kelemahannya adalah bahwa munculnya Nabi Muhammad itu dari isu atau gosip atau berita atau apa saja terserah yang istilahkan oleh kitab-kitab sebelumnya. Mulane pengaruh Islam ini ora dijeblok tenggene daerah komunis. Ini rungokno ben ya, pengaruh Islam ora dijeblok teng daerah nopo? Komunis. Misalnya begini. Orang-orang Ansor yang akhirnya nulungi Kanjeng Nabi, ya tiang-tiang Ansor sing akhirnya nulungi Nabi, nyafaati Nabi teng Medina. Niku mereka bersaksi, semuanya bersaksi. Kita-kita ini punya tetangga Yahudi. Setiap kali kita konflik dengan mereka, mau perang mereka, mesti mereka itu minta syafaat bahwa nanti akan ada nabi akhir zaman yang dari kelompok kami. Nasabnya sama dengan kami. Akhirnya kita-kita orang Ansor penasaran, dia itu siapa? Setelah orang-orang Yahudi menyebutkan sifat-sifatnya, terus orang Ansor itu pas musim haji ketemu Rasulullah Muhammad SAW dan mereka iman. Mereka iman ini karena ada informasi, informasi dari orang Nabi Yahudi. Umpama orang Ansor itu kok urip teng daerah komunis atau daerah-daerah yang enggak ngakui kitab suci, itu habis Nabi Muhammad. Karena semua orang itu diukur angger manfaat, enggak nglarakno wong, prospek secara bisnis, ya sudah dianggap baik. Kalau ndak ya ndak. Begitu juga orang-orang Nasrani, angger sing masuk Islam perkara ketemu pendeta. Masyur. Sedurunge Nabi Muhammad dadi nabi, kabeh ulama nyeritakno awal mula Abu Thalib, Sayyidina Ali, Abu Bakar, macam-macam nganti terbersit nak Muhammad itu calon nabi. Mergo Muhammad kecil pas umur 12 tahun, kila 9 tahun dijak teng Syam, ketemu Rohibu napa? Buhaira. Pendeta. Jadi pertama saya Nabi Muhammad itu mboten tiyang NU, mboten tiyang Muhammadiyah napa? Pendeta. Paham ya? Paham ya? Dan cara ngendikan jadi khas, khas, khas nubuwah. Lo bolak-balik cerita tentang mriki, teng pundi-pundi, khas nubuwah. Mulai Ibu Buhairah itu ketika delok ya kok sing diceritakno Barzanji ini. أفي عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية ditakoki. Cara didelok mripate Muhammad, mulai cara reaksinya pohon. Jadi Nabi nak lungguh ning pohon, misalnya srengenge keng kulon, pohonnya nggih pindah kulon. Nak ngetan nggih. Pokoke ngiyupi Nabi sangka حر الشمس, panase napa? Srengenge. Terakhir itu Buhairah hanya kecewa satu saja, gara-gara kalau bolak-balik cerita. Tanya Abu Talib, "Ini siapa?" Setelah semua alamat terpenuhi itu tinggal satu, kecelakaannya tinggal satu. "Ini siapa?" "Ini anak saya." Mau kecewane pol Buhairah. "Kok anak jenengan?" "Ya ini anak saya." Sampai ditanya lagi. "Kok anak jenengan?" Kecewa betul. Terus Abu Talib tersinggung. "Memangnya kenapa kalau anak saya? Ini anak semua alamat Nabi ada, kecuali karena punya bapak Anda." Wah, akhirnya Abu Talib cerita, "Ndak, ini ndak anak saya, ponaan, cuma bapak yang mati." Terus diwambungi Nabi. Ya iki Nabi akhir zaman. Karena mulai tadi problemnya Abu Talib bilang itu anaknya, padahal alamatnya itu yatim. Jadi di Taurat ditulis anak ini nanti yatim. Jebule duwe napa? Bapak, aku kecewa, meripat wis bener, gantengnya wis bener, wis kabeh bener kecuali sitok. Gadah napa? Bapak. Akhirnya Abu Talib cerita, "Ndak, itu udah anak saya, itu ponakan saya. Bapaknya sudah mati ketika dia di kandungan." Diambungi ambek roh Ibu Bukhairah. Makanya sampai sekarang di Syria itu ada كنيسة Bukhairah. Napa? كنيسة Bukhairah itu diabadikan. Jangan teruskan perjalanan Anda ke Palestina cara saniki. Nanti pasti dibunuh orang Yahudi. Walhasil terus Nabi Muhammad tuh balik malih ke Mekah. Pun tuh digunjingan teng Mekah, teng Madinah, Yirin Yasrib. Bahwa akan ada nabi akhir zaman. Sekarang kelihatan bahwa semua yang namanya nabi itu semuanya bergantung pada sohifah, lempiran-lempiran yang menyiratkan bahwa nanti itu nabi seperti ini, seperti ini. Saat ini ketok, ketok صدق الله ورسوله. Islam niku teng Cina iku luwih suwi timbang teng Amerika, luwih suwi timbang teng Inggris. Zaman sahabat itu sudah banyak sahabat yang hijrah teng Cina. Tapi Cina itu negara komunis. Sampai sekarang perkembangan Islam itu lambat sekali. Jepang itu agama Shinto, hubungan dengan Indonesia itu lama sekali. Tapi Islam di Jepang ya gitu-gitu saja. Tapi Islam teng Eropa luwih cepet. Gara-gara mereka beragama apa? Kristen. Yahudi, Yahudi Kristen itu cepet. Mulane perhitungan ulama, kancanan Yahudi wong Nasrani luwih apik timbang kancanan komunis. Cara ulama kon milih Amerika apa Cina nak bisnis, mesti milih Amerika. Piye-piye cek roh dur ana kitabe. Ora ana ceritane wong Amerika misalnya yang sewu tinja diolah jadi makanan. Nak Cina mentolo ora ana napa? Agama. Di Amerika itu gak ngarah kondom dadekno alat apa nggo jepite cah wedok, nggo aksesoris cah wedok. Nah, ning Cina biasa kondom diolah ulang karena ndak ada najis, ndak ada penipuan, ora ana napa? Ora ana napa? Agama. Ini perlu dimengertosi. Nak gak ada pilihan. Lah nak ana pilihan ya Islam kancanan Mustafa. Maksudnya podo Islami nak ada pilihan. Faham? Jadi ini penting kula aturaken. Jadi sanad seperti ini Wahab bin Munabbih itu dulu pengikut Yahudi, pengikut Nasrani, dia penginjil. Kamu harus percaya bahwa memang Nabi Muhammad itu disebut di kitab-kitab sebelum Quran. Karena andaikan nggak pernah disebut, figur Muhammad yang menarik paling hanya dianggap pemimpin. Leadernya bagus, kapasitasnya bagus, tapi nggak terbersit akan dikatakan nabi karena tanpa referensi. Jadi disebut الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم. Sebagian ayat nyebutno Nabi Muhammad itu sapa? Niku nabi sing يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر. Terus ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث. Itu nyata. Niki rungokno. Lah, riyen ada orang sing maksiat berdua koyo ngeten niku sekedar. Lha wau, sekedar ngambungi asmane Nabi teng gene kitab Taurat. Iku ndadekno disepuro Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kemudian sekarang tuh ada kecelakaan besar dan ini yang menjadi perdebatan ulama seluruh dunia. Nah, semoga Anda ikut berdebat ini menjadi untuk ridhanya Allah Subhanahu wa taala. Begini, rungokno. Di dunia sekarang tuh ada dua kelompok besar. Yang satu ini yang podo waras lebih, saya nggak masukkan yang tidak nopo waras. Sing podo waras, perdebatan yang sama-sama waras. Misalnya orang tawasul, اللهم إني أتوسل إليك بحبيبك محمد, misalnya tawasul ya pokoknya. Nabi Muhammad yang tidak wali, yang kalau wali kan khilafnya lebih rendah lagi. Nggih, umpamanya ulama sang isor-isore. Pokoknya yang nabi saja, ini yang nabi dulu. Urutannya, kalau orang ahli sunnah cara berpikir, orang tawassul nyebut Nabi Muhammad, itu Muhammad sebagai بابه الأعظم, bahwa Muhammad adalah pintu menuju Allah. وسيلته الأعظم, bahwa kita tahu Allah, tahu sholat, tahu zakat adalah karena Nabi Muhammad. Berarti ketika إني أتوسل إليك يا الله بجاه حبيبك محمد أي ببابك الأعظم. Saya tawassul dengan kekasihmu yang bernama Muhammad. Berarti nyebut Muhammad adalah nyebut pintunya Allah, dan orang nggak mungkin masuk rumah tanpa lewat apa? Pintu. Karena kita tahu caranya baca tasbih ya caranya Nabi Muhammad, baca tahmid, macam-macam. Yang kelompok satu ini masih waras, masih masih normal cara berpikir. Cara berpikir nyebut Muhammad itu nyebut makhluk. Berarti ketika سألت الله تعالى وذكرت محمدا أشركت معه غيره فإن هذا مخلوق. Sing sitok cara berpikir, kowe nak nyebut Muhammad ketika donga berarti nyebut makhluk, berarti kowe menyekutukan Tuhan dengan makhluk. Jadi sing sitok eling Muhammad langsung eling kemahlukane, sing sitok eling itu babe pintu. Itu yang jadi perdebatan إلى يوم القيامة. Lha saiki didelok konteks. Mulane sakniki ku repot. Wis ngoten. Ya sampean wis pokoke nek debat ngoten لنا أعمالنا ولكم napa أعمالكم, wis boleh. Lan riyen Said Muhammad nate duka. Nak kowe nyirikno wong mara kuburan, sekali-kali rungokno inceng muni jaluk kuburan apa muni ya Allah, ya Allah. Karuane nak muni ya patok, ya patok ya musyrikno. Karuane nak muni ya patok, ya patok ya musyrikno. Tapi jek nak muni ya Allah, ya Allah. Wong kadang mara kuburan ngenyek mayite kok. Ya misalnya wong mara kuburan Mustafa nak ndonga iku kok iso mbok arani tawassul dewa Mustafa? Nak ndonga ngene, "Gusti, niki kanca kula dosane kathah, jenengan sepuro." Iku ngenyek ta tawassul? Lho, kok iso mbok arani jaluk kuburan? Kadang wong mara kuburan iku malah ngenyek mayite. Lha cara mayite kula tersinggung, dijalukno sepuro Mustafa tersinggung. Dia semamal sakmono apa nyafaate aku. Lah ya mesti rungokno sih, aja darani musyrik sih, rungokno. Makanya kita ini ngikuti saja ulama. Mulane kula niku berat ya, kalau sudah perdebatan. Lho, beda mek kaya kasus Jombang niku gampang. Maksudnya kabeh wong sepakat, wong bingung ngono ae, ora repot. Iku korban tahajud ngono ae. Gara-gara khusuk tahajud bariku entuk wangsit. Jute ruhir ora tau tahajud gak entuk. Mergo ora tau napa? Mulane bener fatwa kula, nek bar tahajud ngopi ae. Mare repot. Ana bisikan-bisikan niku mergo kurang gaul, kurang napa? Engko gaul lak gak ngalami ngoten niku. Wangsit macam-macam, so aneh-aneh. Ini penting kula aturaken. Itu akan إلى يوم القيامة seperti itu. Mulane niki penting ngaji be ulama ben sampean ngerti duduk perkara ini. Sampai kiamat kita akan cara pandang itu seperti itu. Paham ya? Kalau jamin sampai nopo? Sampai kiamat. Ya, karena itu seperti itu. Ya sudah, dunia cara pandang seperti itu. Jadi sing sitok nyebut Muhammad itu pikirane langsung بابه الأعظم. Sing sitok ini أشرك بالله غيره, dianggap melibatkan makhluk, disampingkan dengan Allah. Lah, kunane kuno tiyang Yahudi ku pinter-pinter wong. Percaya nak Nabi Muhammad nabi, tapi pinter. Kalau gadah cerita kata, saya baca kitab Asbabun Nuzul itu banyak sekali. Kanjeng Nabi nate entuk wahyu, من يطع الرسول فقد أطاع الله. Sing masyhur nggih, sing sampean roh nggih, napa niku? إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. Kowe nak pancen kepengen taat ning Allah, ngger anut aku, wis padha karo taat ya Allah. Jare wong Yahudi di depan umum, ini saya ulang lagi, di depan umum. Mboten trimo teng ngarepe MUI Jombang, di depan umum, krungu kabeh. Mboten, krungu kabeh di depan umum. Jare wong Yahudi ngene, "انتظر يا محمد, coba tunggu dulu, apa yang kamu katakan tadi?" من أطاعني فقد أطاع الله. Kemudian Nabi membahasakan pakai bahasanya Rasulullah, pakai bahasa manusia. Kalau teks Qurannya kan من يطع الرسول فقد أطاع الله. Nabi membahasakan pakai bahasa manusia, من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله. Terus orang Yahudi itu bilang gini, انظر إلى محمد, ini loh, delok Muhammad. Tambah suwe tambah parah. Dia itu orang paling semangat melawan Kristen, melawan Nasrani, karena Nasrani mendewakan Isa kayak Allah. Nasrani memposisikan Isa kayak Allah, sampai disembah, ditaati. Ini Muhammad tua-tua malah ngono. Bedanya apa kayak wong Nasrani? Mereka menjadikan kedudukan Anda persis seperti kedudukan Allah. Piye ge jajal? Di depan umum, saya ulang, di depan umum. Dadi wong nek bukti ku kowe ora tau mikir ngono. Ya alhamdulillah mergo kowe wong bener. Sajane mergo ora cerdas barang. Tapi alhamdulillah. Jadi opo wae iku dadi masalah. Lah, iku mulane disebut ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب. Dadi mulai wong dhisik ku pinter. Terus pokoke wong Yahudi ku awal sifati ليا بألسنتهم وطعنا في الدين. Nabi misalnya orang ngendikan ngono dianggap, lho, kersane Allah piye to, Mat? Allah ora ketok, ora tersentuh, harus ada master percontohan sing ketok. Wes, bareng Kanjeng Nabi ngomongno aku iki dadekno master Pangeran percontohan, angger taat aku taat Allah. Jadi ki anti Nasrani kok saiki posisimu koyo Pangeran. Angger taat kowe padha karo mbek taat. Ya akhirnya ya Nabi Muhammad udah dawuhi Pangeran, wis amat sabar, wis ngonane ngono. Nah, kok ning riwayat kedua ono cerita niku. Nabi Musa niku semua aktivitasnya disalahkan Bani Israel, terus matur Pangeran. "Ya Allah, احبس عني كلام الناس. Mbok kula niku jenengan paringi rezeki supaya wong ora iso ngomentari kula. Kemana sing ngomentari kula terus setruk tak pelus, pokoke sing ngono-ngono." Kok model kiai sing biasa maca hisib lah. Sing gedeng terus setruk ta apa ngono. Jawabe Allah, "Sasa, aku sing Pangeran ono sing komentar, kowe trimo nabi." Mulane sebagian riwayat هذا شيء لم أصنعه لنفسي فكيف أصنعه بك. Lho, dikomentari wong sesuatu yang tidak saya lakukan untuk diri saya. Aku sing Pangerane dikomentari wong, meneng ae, kowe trimo nabi kok geger. Wis ya keben. Lho, aku rak sing gawe mereka, sing ngersiani mereka. Lho, aku disaingi, mereka melakukan kemusyrikan, kowe tak barno. Jadi dari Pangeran, wong aku sing Pangerane dikomentari, apa meneh trimo kowe. Akhirnya nabi-nabi ku tenang dikomentari. Mergo didhawuhi Pangeran. Sehingga kita ngomong kiai mubalig gak dikomentari wong. Wah, tersinggung teman. Wah, iku ora pati alim, amatir cara kula, cek amatir. Jenis tenang. Yen ana donga wong, ana wong donga kowe dongakno wae, nek ra mati kiai kok dongane ra mati, malah keren. Manusa ora Pangeran, dadi ngobos ya apik wae. Aku bolak-balik suwani calon bupati, "Gus, dongakno dadi bupati ngene." Itu tak jawab ngono. Wae nak mandi, ya pancen dongaku mandi. Nak ora mandi go iling-ilingan, nak Pangeran ora wajib mandekno. Tak omongi ora, Gus. Kowe gelem yang ngene iki, ora ya wis. Sing tenanan, Gus. Tenanan ora tenanan ora ono pengaruhe Pangeran. Pangeran ngersakno ora mandi tetep ae ora mandi, anak-anak. Padha-padha donga mati tenanan ya kepen mati husnul khotimah. Kowe mau urusan donya lah apa mikir kowe tenanan. Oh, aneh-aneh. Lah, iku wong Yahudi. Tapi iku luwe apik timbang komunis. Kalau balik, iku tetep luwe apik timbang komunis. Ulama top sak donya ketemu paus cek sambung. Wong Nasrani ketemu Islam cek sambung karena figurnya sama, figur yang disebut tokoh idolanya sama. Ada Musa, ada Isa, ada Ibrahim. Mereka nyebut paling beda David, Musa, John, Yahya, jadi John Bogono lah pokoknya jadi. Tapi nama yang disebut sama. Sama-sama jadi master, jadi idola. Coba kalau kamu nyebut nama-nama itu di orang komunis. Musa iku sopo? Ibrahim iku sapa? Pusing kowe cara ketemu. Kowe ngislamno Nasrani iku jek sambung. Isa oke, okay, sama-sama tokoh populer Isa. Kowe nerangno iku عبد الله ورسوله, kono nganggep Isa iku trinitas ثالث napa? ثلاثة. Tapi kan sambung, jenenge Isa itu sama-sama orang yang harus dihormati. Tapi kowe ketemu wong Cina, wong-wong komunis. Isa من هو, siapa dia? Dia itu orang mana? Tokoh apa? Pernah presiden apa ndak? Nganti mbok bahas. Karena tahunya orang besar itu misalnya jabatan apa? Politik. Niku sirine kena apa, ulama sak Indonesia riyen ketika Bung Karno, ketika Pak Harto, kabeh lah. Iku sing anti ning undang-undang ambek komunis. Padahal mereka pernah berkawan ambek partai-partai Kristen, misalnya ambek Parkindo. Kulo niku anak kiai, putune kiai, dadi roh. Saya punya sanad betul dialeknya Kiai Maskur, dialeknya Gus Wahid. Ya dialeknya buyut-buyut saya, karena tadi nggak ada harapan dengan komunis kita itu karena nggak mengakui kitab nopo suci. Saiki wong wis goblok bareng. Pokoke asal non muslim digasak. Ya wis ruwet saiki, zaman wis ruwet. Anut sing khusuk ya bintu, kadang untuk wangsit barang kok, paham ya. Anut sing rasional malah ora apa-apa. Ya wis. Ya seperti itu. Tapi kira usah gelo, Pangerane digelakno. Paham ya, Pangerane napa? Digelakno. Ya Nabi Muhammad cek repote dadi nabi. Saniki penak, anggere wong ngaku nabi. Ya ora paham. Terus cara kula ora usah dijak debat, diperiksa wae teng psikiater. Utawa takokno tanggane iku diutang piro gegere ngono. Ngono ditanggapi. Kula ki nate diparani tiyang, Gus, teng daerah mriki kira-kira 7 kilo dari daerah saya wonten aliran sesat darani ngeten-ngeten. Wong piro jan setunggal. Sono riyen santri kula, santrine bapak riyen. Kowe lah jenengan mboten. Ah ben. Oh, nak suwangi waras kandhani aku. Mun ruwet, nanti mun ruwet. Di sampean sakniki ngaji kula ben ngertos. Dadi kitab Khilyatul Auliya itu kitab Master Ihya. Terus kitab itu nak 12 jilid. Itu Imam Ghazali di akhir karangan Ihya ngendikan فعليك بمواظبة كتاب حلية الأولياء. Kamu harus sering-sering baca kitab Khilyatil Auliya. Jadi saya pertama beli kitab itu gara-gara memo Imam sinten? Karena itu tadi kelebihannya kitab-kitab kuno yang diceritakan orang-orang Nasrani, rahib maksudnya, rahib-rahib Nasrani. Itu Rasulullah itu memang populer betul. Sehingga Warokoh bin Naufal ini cerita-cerita yang nyata. Biar sampean ngerti, Nabi ini Muhammad itu sekedar leadernya, kepemimpinannya enggak. Memang maktub, sudah ditulis. Khadijah itu anggap aja umur 40 tahun. Nabi Muhammad umur 25 tahun. Masyur, semua tarikh bilang begitu. Khadijah itu punya paman namanya Warokoh bin Naufal, itu penginjil. وكان تنصر في الجاهلية. Dia itu orang Nasrani yang pengagum kitab suci. Itu bareng ada gosip Muhammad itu mengalami seperti itu, Khadijah itu nyuruh namanya Maisarah. Maisarah itu di Arab jeneng lanang. Jadi, "Maisarah, kamu ikut Muhammad. Dia sekarang mau ke Syam. Catat semua apa yang dialami Muhammad." Bareng di Maisarah bersaksi betul bahwa di perjalanan تظله الغمامة تطيعه السحائب. Pokoknya aku mlaku mbek Muhammad ku penak, تظله الغمامة, moro ndi diiyupi mendung, تطيعه السحائب. Yes, diceritakan sama Maisarah. Akhirnya Khadijah itu yakin, pasti Muhammad itu yang nanti calon nabi. Mergo wong-wong sing ngaji Taurat, dalam bahasa Taurat, bahasa Syriani lah, bahasa-bahasa Ibrani, bahasa tiyang Palestina, tiyang mriku. Niku tulisan niku mem nun ha mem alif. Wong Israeliani nak maca munahama. Munahama maknane wong sing terpuji. Disalin Injil, Injil pasti ku mayoritas wis tiyang Romawi, nggih Romawi, Romawi mboten Romawi, mboten Romawi Italia. Romawi Persi, nggih Romawi putih Persi. Ku nak maca iku Heraklitus, wis nganggo S, Heraklitus. Lah niku pokoknya maknane iku orang yang terpuji. Terus disalin jenenge Muhammad. Mulane Kanjeng Nabi jenenge وسميه إذا وضعتيه محمد. Di ibuke ora roh kenapa dinamakan Muhammad. Pokoknya ibuke iku untuk wangsit, pokoknya anakmu jenengno Muhammad. Sehingga Warakah tahu betul kok maknane iku Muhammad ambek Munahama iku padha, ambek bahasa Syriani ya padha, tekan wis dibelokno ning bahasa Romawi ya ijek padha. Dia tidak pernah zina, tidak pernah selingkuh, tidak pernah punya masa lalu yang buruk. Wis paling cah iki. Ya problemnya itu bareng Khadijah wis yakin Waraqah wis jebule ra nabi-nabi. Alhasil akhirnya nikah, Nabi Muhammad umur 25, Khadijah umur 40. Gak nabi-nabi. Wala wali setelah 15 tahun terus Nabi Muhammad mulai يتحبب إليه الخلاء, seneng nyepi, terus يتحنث في غار حراء itu. Sering nyepi teng gua Hira macam-macam, terus setelah itu takut. Niki rungokno. Jadi bedakno nabi palsu mbek ora iku gampang. Jadi nabi ku asli wedi tenan, ya ora paham tenan. Nabi Muhammad itu melayu, kok gua Hira melayu, ketakutan. Karena dia ngira yang dialami itu malakul maut, kematian. Saking takutnya pusat, pasti pucet. Terus ngendikan yang Khadijah, دثروني دثروني زملوني زملوني. Kuwi takutan. Aku iku meh mati, mergo aku ketemu ngene-ngene, jadi aku kemul. Takut. Tapi apa kata Khadijah? Ini sesuatu yang saya tunggu-tunggu. Loh, andai kan Khadijah tidak baca kitab-kitab sebelumnya, tentu roh seperti itu malah tukang Tolak Angin, bapak malah repot toh. Paham ya? Lho, mboten iki logikane. Khadijah malah seneng. Mergo wis mangkel dekne 15 tahun tak enteni ora ana perkembangan. Lah ya kan iso kan umur 25, Nabi kan dadi nabi umur 40 kan berarti 15 tahun kok biasa-biasa wae. Dintenteni kok ora dadi. Nah, Khadijah itu tenang, malah seneng. Ini yang saya tunggu-tunggu. Paginya langsung dikonfirmasi, digandeng, dijak ning Warokoh bin Naufal. Itu semua cerita seperti itu. Semua ulama punya sanad seperti itu. Dijak ning Warokoh bin Naufal, komentari Warokoh malah lucu meneh, lebih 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 spesifik. يا ابن أخي nak undang يا ابن أخي هذا الناموس الذي جاء به موسى. Nak darani nomos-nomos Jibril itu nomos namus, nak wong Arab darani namus. Itu namus yang datang ke Musa. Kulo jek apal take Waraqah sing diriwayatno Imam Bukhari. يا ليتني فيها جذعا حين أخرجك قومك. Wis ngene iki donga muga pas kowe diusir, kok aku jek urip. Oh, Kanjeng Nabi mulai kaget. أومخرجيهم. Apa betul mereka ngusir saya? Karena zaman itu Nabi diperlakukan secara terhormat. Beliau dari suku terbaik, dari nasab terbaik, tidak pernah punya kasus kriminal. Aneh kalau beliau diasumsikan suatu saat diusir. Terus jawab Warokoh, "Enggak, mat, enggak يا ابن أخي. Orang kayak kamu pasti nanti ngalami diusir." Itu diceritakan Warokoh pertama jadi nabi, satu hari jadi nabi. Padahal pengusirannya nanti 13 tahun kemudian, karena Nabi di Mekah 13 tahun بعد البعثة, berarti sekitar umur 53 baru Nabi ngalami pengusiran. Itu dikatakan Warokoh zaman Nabi jadi nabi baru no, satu hari. Nah, ini disebut أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى. Semua itu melibatkan suhuf. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم. Jadi semuanya itu melibatkan lempiran kitab suci. Artinya sekarang kalau Rasulullah mengatakan bahwa dia itu nabi akhir zaman, Taurat, Injil juga mengatakan nabi akhir zaman. Yo wis ora bakal ana nabi, wis ora usah rasional-rasionalan. Itu tadi resiko kamu muja nabi dengan hanya rasional. Nanti kalau ada orang-orang mirip-mirip seperti dia dengan heroik, dengan macam-macam, jangan-jangan buat nabi pisan. Itu bahaya. Makanya ulama itu punya kepentingan cerita kitab-kitab Taurat, Injil, karena nabi ini butuh butuh legalisasi dari kitab-kitab sebelumnya، مصدقا لما بين يديه من التوراة والإنجيل, harus ada padanan itu, referensi itu ada di Taurat, ada di. Tapi Nabi Muhammad tuh baik serius lagi iso lucu. Lo apal tak teng Bukhari, Nabi nanti ngendikan sahabat ya lugu-lugu ya, suka Mustafa Mustafa. Mana juta tahajud sering malah untuk wangsit ya, malah repot. Sing tahajud ruhin ae ora untuk wangsit. Mergo ora pati khusuk. Kula nu nape tahajud tuh juarang langsung wudu. Biasanya kula ngopi riyin. Badhe ngopi ngoten terus. Wis seneng Pangeran terus sinau ben. Sinau kitab-kitab wali. Kula nu diijazahi bapak hak kena muji Pangeran anut wali wae. Muga kadang mujimu iku salah. Wali ini anut gurune, gurune, gurune sampai Kanjeng Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Kok nek mikir dhewe kok nak salah malah repot. Lah nek mikir anut aku enak malah sampai Pangeran. Pikiran dhewe kadang salah. Mergo ya akeh wong salah iku, sama wong abid-abid sing bodoh. Masyhur cerita ning Hikam. Ana ulama, abid lho, ora ulama, tukang ibadah. Nak bengi ibadah, nak rino poso, iku mangkele pol nek mbek nasib. Mergo dekne iku nggo mangan sehari-hari kudu kerja manol ning pasar. Dal dekne wong zuhud wis yakin mantep ora kepengin sugih. Terus matur ngene kan, "Ya Allah Gusti, wong kula nu jenengan pirsa, nek kula mboten kepengin sugih, kula kerja mau nggo mangan demi sesuap nasi. Cek inane kula dadi manol teng." Pasar. Manol itu tukang angkut barang. Hamal cara wong Arab darani, tukang nopo, angkut. Mbok jenengan paringi rezeki sing kula nu tanpa kerja. Wong kula nu jenengan pirsa piyambak, kula nu penggaweane ibadah mbek jenengan. Kula mangan nu mung syarat tok. Maksud ora kepengen di Alphard, ora kepengen di Innova, pokoke ora. Dadi kecewa dek nek nggo mangan tok kok buruh. Alhasil gang beberapa hari dia ini dituduh nyolong, sebab cerita dituduh nyolong terus dipenjara. Penjara nggak untuk orang suman, sore untuk orang suman. Terus protes dia. "Gusti, kenapa jadi LP? Harus dipenjara?" Terus dari Pangeran teng hatif, hatif suara. "Lho, kowe aduh kok kepengen rezeki tanpa kerja ya iki." Waduh. Dene kan donga wong trimo sesuap nasi ya kok kerja. Kepengen entuk rezeki tanpa ya dituduh nyolong ning penjara. Akhirnya kan entuk rezeki tanpa kerja. Kowe ra iso protes Pangeran. Maksudnya ndak begini. Iso. Pokoke wis kadung ngono. Nah, mulane donga nak keliru repot. Mulane Sayyidah Aisyah ku pinter, masyhur dongane Aisyah. "Allahumma inni as'aluka bima sa'alaka bi abduka wa rasuluka Muhammad wa asta'idzu bika mimma sta'adza minhu habibuka wa rasuluka." Gusti, pokoke kula nu njaluk napa sing dijaluk kekasih jenengan Muhammad. Nggih kula istiadah napa sing di nate diistiadahi Nabi Muhammad, pun ngoten mawon. Alhamdulillahirabbil alamin. Wis ben malaikate apa nyalahno piye wong dekne. Mulane nek cara fikih, wong nyolati mayit nek ora roh jenenge kan usolli ala man sholla alaihil imam. Pokoke Allah akbar kula nyolati ya pokoke anut ngarepe. Lah, repote nek imame ya salah. Padahal gurine ku anut imam. Teng daerah kula nggih wonten kiai agar nyolati dadi imam si takok, "Iki mayite lanang ta wedok?" "Lanang iki." Misalnya nak muni wedok ya terus geser ning tengah ya. Mriki nak nyolati mayit posisine ning ndi? Mustofa ku aneh posisine. Gak, anak lanang posisine ning ndi? Pinggir sirah. Teng kidul. Nak ning daerah ndi ning ndi? Lor ya. Gak, usume ning daerah di lor gitu. Sirah itu. Mboten, posisi sirahe. Ler ya. Mustafa. Kidul. Kita mantap dhewe kok. Kula nanti gak ono gambar Mustafa niki lho, Gus, posisi. Ya sebenarnya Mustafa mati ya lor sik, terus soft ke. Bar lor biasanya kan ngimami piro? Nak tokoh piro? Gelombangi ngimami. Kathah ya. Ya kok sampean bar lor terus kidul. Wah, angel temen. Nak teng daerah kula sepakat lor. Terus nak mayite lanang imame rontok tok mangkep ya. Mriki napa? Pundak nggih. Nak mayite wedok tengah ya. Bokong jare babu. Sokae tengah. Ya serar. Tadi kula niku sering kan ngimami, kula niku jarang mimpin, kula niku jarang nopo. Ya jarang tampil, tapi nek wong mati biasanya kadang wasiat kan ngimami kula. Sampai ditoto niki ini Gus, mbah kula niku wedok. Tengah ngono. Rada lanang ya. Napa ya? Jadi kalau ceritani, terus sampean kudu ngerti, terus mulane ketika wong Romawi niku napa? Wong Romawi mbek wong Persia. Nggih, riyen kekuatan politik napa? Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di ghulabihim.